Kaya niki Bu, penganten nang pagralang bagus-bagusing akhlak e lare-lare pagralang nalikane dadi penganten. Apik-apike wong nang pagralang kuwi nalikane dadi penganten. Weteng kencot kaya ngapa, ora mungkin mbaur-mbaur. Penganten. Melakune biasane srogal metatak-metatak kaya ngapa, nalikane dadi penganten lenggut-lenggut. Kue angger nyong nyawang penganten kaya gue. Angger nyawang lu ya. Sawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Imamil Muttaqin Sayyidil Ghiri Muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram Laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wad'imut ta'am wasallu bil layli wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram,
orang alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing Pagaralang wabilakhas wonten ing dusun Ci Mores mriki nggih Ci Mores lha nggih Ci Mores Pagaralang ingkang tansah kula hormati Paris Pagaralang Ci Mores walah ayong deg-degi banget. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Siswanto dalas sedaya keluarga besar ranting Pagaralang ingkang tansah kula hormati pangasuh Masjid Al-Qomar lan sedaya masjid sanesipun musala sanesipun ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati ranting Pagaralang Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu Ewewenu yang saya banggakan ingkang tansah kula hormati saking Forkom Binca Kemranjen Dewan lanugi ngarsanipun Bowo Camat ngarsanipun Bopo Dan Ramil ngarsanipun Bopo Kapolsek ingkang tansah kula hormati nopo den ingkang wakili jajaran Babinsa Babinkamtibmas jajaran TNI Polri yang sama-sama kita hormati kita banggakan yang saya hormati ngarsanipun Bopo Kepala Desa Pagaralang Bopo Sumadi ingkang tansah kula hormati keparang rawuh Pak Sumadi dalas sedaya perangkatipun sedaya perangkat semua perangkat kabeh perangkat dan seluruh perangkat seperangkat alat sholat dibayar sah alhamdulillah ingkang tansah kula hormati warga masyarakat Paris Pagaralang Ci Mores ingkang tansah kula hormati kula banggakan dan sekitarnya masyarakat Pagaralang umumipun para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiat rahimakumullah Allahumma sarang-sarang kula dherekaken menungkung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala min qaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunia tumugi benjang wonten akhirat Allahumma supaya murid hasil berkah ilmu manfaat sregep ngibadah supaya urip hasil berkah ilmu ne manfaat sregep ngibadah aja dadi murid suul adab muga-muga dadi ulul albab aja dadi murid suul adab muga dadi murid ulul albab sifate murid ingkang bagus ana lima diamal terus kang dihin iku husnudhane marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudhane marang guru tingkah lakune kapindo nglakoni perintah saking gurune ikhlas mana kaping pindo nglakoni perintah saking guru ikhlas mana selagine ora maksiat muga ilmune dadi manfaat
selagine ora maksiat iku anut dawuhe syariat. Sifate murid ingkang bagus ana limo diamal terus. Kang dihin iku husnudhane marang guru tingkah lakune. Kaping telu tinggal cegah nang kenaliko guru awe pituturan. Kaping telu tinggal cegah naliko guru awe pituturan. Kaping papat hormat gurune. Kaping limo dunga akan bagusane. Kaping papat hormat gurune. Kaping limo dunga akan bagusane. Ibu ni tereng apal, sing apal. Alamate anak soleiku babat badane mumin anut ing syariat. Kang dihin alus ngentikane kapindo mulya agan ing wong tuwane. Kang dihin lisane alus ngentikane kapindo mulya agan ing wong tuwane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asha liwa daraji alfata yaji rata alami ya wayla kaping telu ase ing bocah cilik-cilik gogo marang uga gawe benci. Kaping telu ing bocah cilik-cilik gogo marang sedulur gawe benci. Kaping papat dang amalanot ing elmune dadi tanggung jawab orang awu rane. Kaping papat dang amal anut ing elmune dadi tanggung jawab orang awu rane. Ya Rasulullah salamun ali ya Rabbi ashadi wa daraji adfata yaji rada alami ya buya ila rasul iku saking ulama awe pitutur alamate kenge dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate kenge dadi
kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai. Moga-moga kita bisa ngelampai dunia namo bilai ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi azzam ya Rasul sallallahu Muhammad memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan Isra Mi'raj mari kita bangun dan kita tingkatkan akhlak serta rasa syukur agar menambah iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu. Sebab musababe ana Isra Mi'raj kue pirang-pirang. Di antaranya anane Isra Mi'raj gara-gara diantaranya gara-gara padu antarane langit karo bumi. Jebule sing jenenge padu ora mung wong Paris tok. Ora mung Cimuris tok. Tapi langit karo bumi be padu. Bojo lanang bojo wadon pada padu telung minggu bojone meteng maning. Ke barokahe padu. Apa maning mangsan-mangsan kaya kiye? Wong wadon ngomong karo sing lanang, "Mas, nyongar padu karo Rika, brewes ibu, pokoke anger ngesuk sampean ora nyoblos pilihanku, engko wong aja nyoblos nyong." Lah, arep kaya gue ya. Arep. Lah, barang kaya niku. Ternyata sing arane padu ora mung wong pageralang tok. Bumi karo langit ya pada padu. Tapi padune ora rebutan apa-apa. Padune ora rebutan ini itu ora. Padune ora rebutan galengan ora. Padune ora rebutan patok ora, tapi rebutan Kanjeng Nabi. Si kepriwe critane Mazulin kaya kiye. Bumi ngomong karo langit. Langit-langit. Langit-langit. Ana khairum minka. Aku luwi apik ketimbang kowe. Saya lebih bagus daripada kamu. Langit yang ngomong, lo bisa nih. Coba kowe si kinding kluk. Dideleng nang Cimuris ana apa, dideleng nang Geralang ana apa, dideleng nang Indonesia ana apa, dideleng nang alam dunia ana apa. Aku bumi diberikan oleh Allah perhiasan. Perhiasan apa bumi? Bumi ini jawab. Li'anna Allah ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal asjar wal anhar wal jibal ghairiha. Siki langit aja mung denger tok isine dingkluk. Kiye nang Paris ana apa? Nang Cimuris ana apa? Pagralang Cimuris disingkat Paris. Iki bejere Nini Mariati miki. Lho. Coba siki langit aja mung ndur-ndur delenge denger-denger dingkluk. Kiye nang Pagralang ana apa? Hebat. Zayyanani bil bilad. Sejatine Allah telah memberikan perhiasan untukku bumi,
untukku Pagralang, untukku Kemranjen, untukku Banyumas, apa perhiasane bil bilad negara, wal bihar segara, wal asjar duren, yeah. Woh-wohan wit-witan tetukulan lho, asjar niku pepohonan wit-witan termasuk. Oh. Itu duren apa nangka sabrang? Oh, duren. Wal asjar wal jibal, gunung, bukit cemuris. Loh, kurang apa? Indah di sawang, deleng kangkang nesing kana katon. Ya Bu ya. Mriko tikungan niko di sawang indah ing lur ngisor sawah, mega pating regunuk, gogodongen ijo raya, raya kepengin duren gari. Ring nyolong dari ngepet kurang apa jajal hebat cemuris hebat Pagralang, inilah Allah memberikan perhiasan indah yang kaya gie manggone nang pagar aja sombong langit langit ora terima ora baik siki kowe dengar dengar di langit ada mata matahari itu mata roda di langit ada mata bersinar menerangi cahayanya yang menembus menerangi seluruh bumi kuajam mung perintah nyongkon dingkluk siki kuen dengar nang langit anak apa nopo li'anna syamsa Allah memberikan aku asyamsa serengenge wal qamar bulan okay, berarti artine kaki komar berarti artine bulan berarti kaki bulan ya apa maning wal kawakib planet wal aflak wal kursiya wal arsa wal jannafiya Allah memberikan langit satu asamsa serengenge wal komar wujude bulan wal kawaki planet-planet wal aflak cakrawala apalagi wujude wal kursiya kursi wal arsa aras wal jannah suarga manggone nang langit nang bumi ora nana, nang langit wis ana. Bumi ora terima. Oke ya gue langit dingkluk maning dingkluk. Wa fihi baitun yazuru wa yatufu nabiha. Nang bumi ku kene langit ada rumah tertua manggon nang alam dunya sing dibangun karo malaikat sing diberkahi karo Gusti Allah kulun jenengan ngumpul-ngumpul rezeki perlu nenabung ben bisa tindak ngriko nopo Bu Ka'bah inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bibakkah mubaraka wa huda lil alamin bangunan tertua nang alam dunya sing dibangun malaikat. Dadi sing arane Ka'bah kuwi wis ana jaman Nabi Adam nggo ziarah Nabi Adam karena kae dibangun karo malaikat. Nabi Adam ya pada ziarah ngrika, Nabi Adam gede dhuwur, sewidak dhira, satu dhira setengah meter. Berarti dhuure Nabi Adam pirang meter? 30 meter. Dhuure mandul-mandul kaya kae, aja takon katroke sepira. Ya dur temen kaya 30 meter lah Nabi Adam niku pangkat saking tempat mudune goleti Ka'bah niku melampa nyabrang segara wong nyatani gemin bumi ini pada gatuk pulau-pulau pada gatuk umpamane ya jero rapatia wong anu segara dilewati Nabi Adam bumi sing gemin ditempati dilewati diidek karo Nabi Adam bumi ini diberkahi tempat niku sing diidek diberkahi karo Gusti Allah. Pertanyaan saya adalah apakah cimuris termasuk diidek Nabi Adam apa ora? Pak Luran jawab wingi diidek Mas nang sapa Adam Setiawan
Lah, niku jebule Ka'bah wis awit zaman Nabi Adam uwis ana. Cuma zaman Nabi Nuh alaihi salam ana banjir bandang, Ka'bah rusak dibangun ulang oleh Nabi Ibrahim dan putra Ismail alaihi salam. Kenang bumi nenyong langit ana tempat ziarah, tempat ziarah para al-anbiya wa yatufu nabiha tawaf sapa al-anbiya para nabi wal aulia para wali, wali Sanga, wali Madura, wali Jawa, takkan wali Ben pada jarangana. Ya Bu ya. Al-anbiya wal aulia wasyuhada wassalihin wannasu ajma'in. Tawafe para nabi, tawafe para rasul, al-anbiya wal mursalin, tawafe nabi dan rasul pada saming riko, tilik zaro, tilik Ka'bang riko, masyarakat pegeralang sing pada bekti taat karo pangeran, pada sujud nang bumine Allah, ya pada zarah ngriko nggih nyempurnakaken rukun napa rukun Islam kang limang perkara hibat. Allahumma sing wong sujud wong nyembah pangeran pada ngambang ana, berarti bumi ku tempat kene suci. Langit te ora terima ana pe jawabane. Oke ya gue bumi iya langit. Siku kowe dengar maning coba. Kowe pamer perkara Ka'bah, kencenge Ka'bah, kowe tembus maring Baitul Makmur. Apa gue tawafe para malaikat? Siang malam ora tau leren, rino wengi ora tau sepi, tempatnya malaikat pada tawaf. Tapi kita ngerti bumi tahu sepi. Kapan Bu? Zaman corona. Ka'bah sepi, tapi nang Baitul Makmur malaikat ora tau sepi, malaikat ora tau maskeran. Malaikat ora kenang hand sanitizer, malaikat ora kenang masker, malaikat ora kenang ditambah kene-nege tuk-tuk-tuk. Pistol-pistolan ora pasah, ora kenal kaya gue. Tapi nang bumi rebek, nang bumi ribet ini itu dadi ne bumi ne sepi, tapi nang gonku kene bumi langit manggon nang kene malaikat ora tahu sepi. Begitu dibuka kok Mekae, dibuka Ka'bah, ibune pada mangkat ngene giliran rame, cekelane setan gepeng pada selfie. Wonge teko. Iya. Coba malaikat ora selfie-selfie. Mau malaikat ora kenang Vivo, ora kenang Mito, ora kenang apa iki? Apa-apa kuwe mbuh ora. Ora kenang mung apa Samsung. Ora kenal. Tapi wong-wong kula jenengan coba langit ana Baitul Makmur, ratu sepi siang malam rino wengi sing arane malaikat pada tawaf muteri Baitul Makmur. Kepriwe? Oh kaya gue langit siki nyong arep golek jurus terakhir. Wo, jurus pungkasan dikeluarkan. Apa gue? Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin wa habibar rabbil alamin fiya. Langit sak temene nang bumi nggonku kene. Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin, pungkasane para nabi, penghulune para rasul, manggone nang bumi ku kene. Lahire nang bumi, berjuang nang bumi, sujud nang bumi, nganti dahar ngunjuk nang bumi, dahar ngunjuk wulu wetune bumi, nganti seto nang bumi, dimakamkan nang jero. Sopo kekasih Gusti Allah niku manggone nang bumi be. Ngledek ceritane bumine maring langit. Langit nangis kenapa? Ora duwe jawaban apa-apa. Ceklakep ora bisa ngomong apa-apa. Mergo ora bisa ngomong apa-apa, akhire nangis nang jero kamar. Ngringkuk kaya gini. Nangis langite, barang langite nangis. Sowan datang Allah, matur karo Allah, ya Rob, ana mudhar ilal ardi,
Gusti kula isin maring bumi, nyong debat sekelakep ora bisa ngomong apa-apa. Kenapa? Lah bumi tuwe Kanjeng Nabi Muhammad, bumi tuwe kekasih panjenengan, masa kula mboten. Gusti kula isin maring bumi benjang kapan? Gusti panjenengan nyowanaken kekasih panjenengan tenggene langit kula mriki. Allah mengasese permintaan ne langit, Allah ngijabahi napa pitulikur rojab jeng Nabi Muhammad melampat dalu kaya kilat Allah paring iku mu'jizat di derek Jibril malaikat ngene apa nggih Kanjeng Nabi dumugi misi sowan Allah Kang Maha Suci nampa dawuh kudu tilakone limang wektu sedina sewengi. Allahumma barik, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan wa ghfir lana dhunubana pitulikur Rajab jeng Nabi Muhammad lumampah dalu kaya kilat Allah paring iku mu'jizat di derekne Jibril malaikat Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah Kang Maha Suci nampa dawuh kudu tilakone limang wektu sedina sewengi. Allahumma barik, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan wa ghfir lana dhunubana wa ghfir lana dhunubana. Allahumma shalli ala Muhammad. Malam pitulikur Rajab krihin 1400 tahun yang lalu Jibril diundang karo Gusti Allah. Uli ngundang kepriwe? Ya Jibril, Jibril ya Jibril, la tusabbih hadhihi al-laila. Jibril, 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 la tusabbih hadhihi al-laila. Malam ini khusus di wengi kiye, tulung
batir-batirmu malaikat dikandani kabeh. Kepripun ya Allah, la tusabbihatihi laila, aja pada maca tasbih ing dalem wengi iki. Sing tugase tasbih liren disit, sing tugase kipas-kipas. Wong sumuke manggone nang gulu. Nyatane gulune sing dikipasi. Lah nek wong adem manggone nang kelek. Lah kok bisa? Lah nek kademen kan pada kaya iki ya. Lah sing tugase pada maca tasbih liren. Sing tugase bagi rezeki mengko sedela. Kira mana cara? Nggih. Hatta Izrail, sampai Izrail dikandani tulung kon aja njabut nyawa disit. Tapi ki nang cimore suasana sing megap-megap cor. Sedela iki. Nggih. Lengge ya Allah, ya liren sedela kabeh. Jibril takon, aja adil kiamah ya Rob, apa yang ganas arep tekan kiamat Gusti? La walakin kiamat ora tak kasiki, tenang baik. Selama nang pagerelang ngasih anak bocah pada manca maca Quran, pada mengurip-nguripi masjid, pada seneng ngaji, ibu-ibu pada seneng sholat. Watan, orang ketang sing diwaca sholawat mung pelunas utang. Tapi alhamdulillah kersama casole. Selama nang bumi ni Allah kene esi pada mengumandangkan asmane Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Nganti wong pada mangeter gudugan, ngeran adan langsung masyarakat Cimoris apa menggibat. Begitu nang Cimoris anak adan. Hayya 'alas salah. Ibune langsung tata-tata lawang tutupi, kabeh ditutupi kabeh pada njut banyu wudu nyekel remote nonton. Jare kuatir mbok ketinggalan ikatan cinta. Ben ngesuk ora ana bahan gosip maning. Lah, coba masyaallah ya. La tusabbi hadhihi laila. Aja'atil kiamah ya Rab. Penggane arep tekan ne kiamat dina siki ya Allah. Ora. Kiamat urung tak siki. Memang ibu nek ngaji perkara ilmu perkiamatan ya. Nang kono ana jare tekane dajjal, ana tekane Ya'juj Ma'juj, srengenge tukul saka kulon, mengko ana dukhon asap sing nang di papan gawe kula jenengan megap-megap dadi lan patine. Allahumma. Iya. Lah iya ana dukhon, mulane ngerana bocah siki ngerane rokok kuwi dukhon, iki njaluk dukhone siji. Mergane asap artine dukhon. Ana dukhon, ana Ya'juj Ma'juj, ana dajjal dan sebagainya. Mengko ana dina tahun telu. Tahun pertama banyu udan disudah telung prapat. Disudah seprapat. Tahun kepindo disudah setengah. Tahun kaping telu disudah telung prapat sing nang kono bakal lek entong banyune kabeh pada rebutan. Nek rebutan ora eling anak bojo, ora eling kanca batir, ora eling pada nganggo unggul-unggulan, pada sapa sing kuat bakal menang. Kuwi geger-geger nang kono nggih Bu nggih. Tenang saja insyaallah kiamat gede kula jenengan urung bakal nemoni. Tapi aja kaget, aja gumuntur, aja bingung, tur aja seneng. Kenapa? Kiamat sing mesti mengintai kulon jenengan, etungan menit, etungan jam, etungan dina, etungan bulan, etungan tahun, etungan windu, wujude nopo kiamat sugro, kiamat cilik sing mesti kulon jenengan bakal ngelakoni, gede cilik ke adoh perekeh mesti bakal ngelakoni. Nopo bu? Kematian kulon jenengan ora pandang bulu, apa derajat pangkate pira umure ora pandang bulu. Izrail milang miling kaya jangkungmu bengteng ngeskoyo contro, hanya wang masyarakat pageralang. Oke Pak Sumadi wong esi nom esi momong pageralang umure jere Izrail esi 35 tahun maning. Ya Pak Siswanto wong si ngrumati Alkomar ya si mandan ya si 32 tahun maning. Ulin wong urung payu urung bojo ya bakale ya si suela ya. Ibu-ibu wong si seneng aja ya paling ora ya 5 menit maning paling ora iki ya. Lah ibu ya.
ora salah alamat, ora maju mundur sedetik pun mesti bakal teka Israil alaihis. Gina bagi niki barokah solawatan, barokah ngaji, ben kula jenengan mati ne husnul khatimah. Allahumma amin. Lah terus kepripun Gusti? Den ning kabeh kon padha liren kabeh Israil liren. Kula sing padha maca tasbih liren. Arep napa Gusti? Badhe wonten apa? What happen? Apa yang terjadi Gusti? Idhab ilal jannah. Wis nganakke mangkat maring swarga. Dibuka lawange swarga nang kono ana buruk. Cacai pira arba'ina alfa burokin patang puluh ewu. Apa miki? Arba'ina alfa burokin arba'ina alfa orang aja ngerti ini mung alfa matok. Arba'ina alfa burokin arba'ina alfa burokin berarti totali burok patang puluh e arba'ina alfa burokin 40,000 burok. Ayu ayu kabeh manis-manis kabeh, glowing-glowing kabeh. Godong garing godonge klateng, raine glowing sikile ireng. Aduh lah. Godong garing kali ini bu, ya Allah. Godong garing kok gawe batik, raine glowing sikile pusing. Mulus bro. Ini apa sih? Ibune lah. Kaya mundul bolengan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya bu ya. Arba'ina alfa burukin patang buluewu buruk. Ayu ayu kabeh. Memang penduduk swarga niku raket tang mung terima buruk. Niku dicedak nang swarga manis ayu kabeh. Memang nang swarga tempate papa ninggo seneng. 40,000 buruk. Ternyata ada satu buruk beda karo liane. Liane bunga deweke susah. Liane pada guyu lakak-lakak, dheweke nangis drodosan teluh les, teluh napa wujude luh teles kebes cendol. Liane pada bombong dheweke sedih, liane pada lemu-lemu dheweke. Ki critane nyenggol nyong ya. Wis ora apa-apa lah. Lah mergane nyonggringan ada sare juga. Liane pada lemu dheweke gering, liane pada bunga dheweke susah, liane pada pompong dheweke kayung sengsara. Kenang apa buruk, kowe kenang apa? Dene beda karo liane, liane pompong kowe susah, liane bunga kowe susah, liane bahagia kowe menderita, liane lemu kowe kering. Kenang apa? Nanti takoni, kowe kenang apa? Ibune takon kali kula, kowe kenang. Aduh lah. Kowe kenang apa? Ya, yeah. Kowe kenang apa? Aduh lah. Kowe kenang apa buruk? Buruk kayak matur karo Jibril. Kowe ngerti apa ora pun langsung ninyong apa? Apa sih? Selama kulo teng swarga dicetak 40,000 tahun yang lalu, meripat kulo tereng badehang rasa seneng, tetep kulo netesaken teles kebes, lo netes teles kebes cendol. Bakale kulo nandang sengsara, bakale kulo nandang susah, mangan ora enak, mangan ora enak, dolan ora jenak, ngapa-ngapa ora kepenak. Lah kenang apa? Kula tereng marem rasane atine kula Jibril angger mripate kula tereng ancer-ancer wajah kekasih Allah Ta'ala baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Bumi kangen karo Allah, langit kangen karo Allah, nganti buruk kangen karo Allah, kangen karo Kanjeng, kangen karo nabimu. Lah niki perajaban dalam rangka masyarakat Pagralang Cimoris lagi pada kangen, lagi pada melepas rindu kepada Kanjeng.
Burok pirindu Kanjeng Nabi apa maning masyarakat pagar nggih napa nggih. Oh kaya gue, kowe lagi kangen karo sapa? Qamarun. Qamarun. Qamarun sidnan Nabi. Qamarun. Wa jamil sidana Nabi nyungrungune Pak Jamil Qamarun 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 sidana Nabi Qamarun wa jamil wa jamil wa jamil sidana Nabi oh nek pancen kowe rindu karo Kanjeng Nabi kebeneran temen kebeneran banget. Burok sing beda kang liyane saking kangene karo Kanjeng Nabi digawa mudhun karo malaikat Jibril. Mangke-mangke ini pun nggih titiane Isra Mi'raj Kanjeng. Kanjeng Nabi waktu itu ketika Jibril mudhun saka swarga teng dirgantara nika Kanjeng Nabi niku posisine teng Baitullah. Wakila wonten ning Hijr Ismail lagi rebahan Kanjeng Nabi waktu itu. Lagi rebahan Kanjeng Nabi nglempengaken cara ngriki yang nglempengaken geger slonjor ngaten nika nggih bayekane pegel sih Bu nggih munggah mudun temurun gunung ya nggih munggah mudun masyaallah lah niku Kanjeng Nabi sek rebahan malaikat Jibril niku matur karo Kanjeng Nabi nada menyeru Kanjeng Nabi Muhammad Qala ya Rabbi Su'ali ummati ba'di Muhammad Qala ya Rabbi Su'ali ummati ba'di Wasammi hum minadzambi Wa ghafaru dhunuballah Wasammi hum minadzambi Wa ghafaru dhunuballah Ya Rasulullah Ya Habiballah Ya Rasulullah Ya Habiballah Muhammad Ibni Abdillah Muhammad Ibni Abdillah Muhammad Ibni Muhammad Ibni Abdillah Assalamu alayka ya Rasulullah Wa ya Habiballah Ahlan Nubuwah Jeng enopo Malaikat Jibril ngucap salam Jeng Jibril matur karo Kanjeng Nabi Kum ya Rasulullah Berdirilah wahai Kanjeng Nabi Jeng Nabi keroyo-royo ngertos rawe Jibril Jeng Nabi jengkar soko panggenan Jeng Nabi matur Ila aina ya Jibril aku supaya mari ngendi ya Jibril apa nang rukun Yaman apa nang multazam apa nang bi'ru zamzam aku supaya ngendi Jibril dikongkon-kon mari ngendi aku Jibril Jibril matur ila rabbika panjenengan boten teng multazam ora nang rukun Yaman ora nang bi'ru zamzam ila rabbika panjenengan bakal disuwanaken pangeran kita pangeran sira Allah subhanahu wa ta'ala mudun saking swarga sapa malaikat Mikail gawa bokor kencana isine banyu swarga dibedah dioperasi dadane Kanjeng Nabi dipundhut atine disucikan dengan air surga manggone nang bokor kencana isine banyu swarga dibeleh dibedah dioperasi oleh Jibril karo malaikat Mikail disucikan atine dipundhut atine dibersih atine Kanjeng
Mulane Kanjeng Nabi orang duwe iri drengki, orang duwe jahil medakil, orang duwe suudon, orang duwe penyakit ati. Gue pengeling-eling ibu-ibu ngagem busanane ireng, ireng maknane iri drengki ora pareng. Begitu besti. Iza ya, iri drengki mboten pareng. Nek isine atine iri drengki bahaya. Tanggane tuku kipas angin rika sing muter. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang. Loh. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Alumni nek. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku pacero atine panas njaba. Ya Allah, tanggane semromong jari bune, semromong. Ya Allah, gara-gara iri drengki penyakit ati. Nggih Bu nggih, semoga-moga barokah kondur saking mangaosan dadi atine sing bersih. Anak apa-apa nganggo kacamata penuh kasih sayang aja karepe suudon. Miki kan nonton cerios lima alamate murid sing bagus diantaranya adalah husnudon. Aja karepe suudon. Anane suudon mergane saka penyakit ati. Nggih napa nggih? Muga-muga barokah sholawat atine badhe resik kabeh kula njenengan Allahumma lamasaril margabanasani saruwe tamai ma jafani akhadu qalbi ma jinane ya taiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya taiba ya taiba ya dawal istighna lek wal jawani akhatu qalbi ma jinane ya baiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji adbatayati ya Allah ya
pare waraka cemores istiqomah ibadah godonge manggis godonge menor waraka cemores berkah panjang umur ya Rasulullah salamun godong sir kaya warga cemore semoga tambah mulia godonge manggis godonge bayem warga cemore berkah ayem tentrem ya Rasulullah kitab Nikmatul Kubro niku Imam As-Suyuti nerangaken nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi kali malaikat Jibril niku Kanjeng Nabi mencium aroma gandane wangi gandane harum sumerbak lir Dewa Ndaru lir Klepu Wijaya Ndaru sing mesti nang pagrelang ngurungana mambune sing kaya kiye kiye anger nang pagrelang ngurungana ge paling pol minyak nyong-nyong duren ambu gandane sing kaya ki Jibril ki urungan nang alam dunya ki anu apa Jibril ki wangi temen nyenengi temen bombongi temen kayong jan ngangeni temen ki gandane membuwangi apa Jibril matur karo Kanjeng Nabi wa ya Rasulullah niki adalah gambaran bau mulut masyarakat Pagralang, bau mulut masyarakat Cimoris nalikane jedol kang alam kubur manggon nang ora-ora masyar sumerbak gandane wangi mulute harum wangi gandane bau mulut mergane nang alam dunya duwe lidah duwe lambe tutuke obah tutuke teles mergane siji pada eling karo Allah lantaran zikir nomor 2 pada seneng karo Kanjeng Nabi lantaran maca sholawat. Oh dadi benjang teng ora-ora masyar kena dititeni kie nini tarwan mambune wangi oh cempuleke nang alam dunya nang Cimori seneng sholat masak sholawatan ngekum-kumban sholawatan mepe gabah karo sholawatan iya bu ya kadangkala ana pertanyaan ing ibu-ibu Mas Ulin gulakan beras kadangkala sekilo nggo seumah pripun Mas Ulin ben kira-kira rata ijazah saking para ulama ketika jenengan lagi mesusi beras jenengan karo diwacakna sholawat minimal ping 3 diwacakna sholawat sholawate napa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad diwacakna sholawat ya ala li sayyidina Muhammad orang mung Kanjeng Nabi tapi keluargane ya disholawati ben selamat kabeh lha niku nggih kadang kala ana wong mangan telung tenong ora wareg-wareg telung tenong Bu gara-gara apa orang mung telung centong telung tenong wah kaya gedene semenake masyaallah ya telung tenong ora wareg gara-gara apa direwangi karo set mulane kadang kelamangan sepiring orang mundung tapi bare gara-gara panganane barokah lha ben panganane barokah nyalikane mesusi beras diwacak naso lah pun bener miki nini tarun wis bener nini tarun mau nini wis bener ya yang pun timbae Mbak Tarwan lah wis bener Mbak wis bener wis cocok cocok niki I love you nini Tarwan pokoknya lah wis cocok bener Mbak wis leres
ngapa-ngapa disolawati, ngesusi beras solawatan. Kuwi dalam rangka niki sesuai cerita niki teng kitab Nikmatul Kubra napa gandane wangi gara-gara nang Cimoris pada seneng sholat. Mengkonek pagelarang bersolawat turung mengkuat cara pagelarang bersolawat nggih Pak Lurah, pagelarang bersolawat damel nginjang Pak Lurah teng lapangan. Syukur-syukur nang kuburan sisan. Dadi wong solawatan aja ya kelingan mati sisan. Nggih, cara khal teng makam monggo, acara solawatan teng lapangan monggo. Dalam rangka Cimoris bersolawat. Dalam rangka apalah Kali Kembang. Nginjang niki. Kali Kembang, Dermasari, Tambak. Tambak Tengel. Tambak Baya. Monggo, ayo pada seneng sholawatan. Dikumpulna dadi siji tiap dusun dadi teng lapangan pagralang berso. Dalam rangka ben kula jenengan besok regudukan masyarakat Pagralang menjedol kang alam kubur teng ora-ora mahsyar teng padang mahsyar gandane wangi ki brembrengan temen gandane oke rombongan masyarakat pager mergane nang alam dunya senenge maca sok Allahumma luar bisa lane kula suwun anak-anak pinter selawat melu Habib Syekh melu Habibuddin Az-Zahir Ababul Mustafa, ya, monggo damel ibu-ibu ini bikin grup rebana terbangan ibu-ibu. Sampun nggih mugi? Grup ben kepret. Pokok-pokok ijing-ijing, pokok-pokok ijing-ijing, pokok-pokok ijing-ijing. Lah, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Mumpung gelem ibu ini diparing nopo namine grupe Asyifa Safaul Qalbi, Shifa'ul Qalbi, Shifa'ul Qalbi. Monggo, nggih Shifa'ul Qalbi. Apa maning? Grup selawat Ulinuha. Lah. Ki sing mlebu ngono ki prawan-prana ayu-ayu kabeh. Gemoy-gemoy. Ora ketang sikile ireng. Ya. Cantik lho nggih, monggo damel grup selawat. Monggo, sing diwaca napa Al-Barzanji? Simtu duror Ad-Dibai monggo kita kenal karo Kanjeng Nabi gara-gara siapa? Ya gara-gara Maulid Al-Barzanji. Kanjeng Nabi diterangake tanggal Al-Barzanji niku lahir e gandane wangi, beda karo kulon jenengan. Amis, kecut, apek. Ya, tengik. Tengik kaya apa ning? Kanjeng Nabi gandane wangi. Lahir Bu niku teng ibune nek maca Maulid Al-Barzanji sing dikarang Syekh Ja'far Al-Barzanji. Niku diceritakake teng riku gandane wangi. Lahire niku, lahire gandane wangi. Nggih. Rolas Rabiul awal dino Senin tahun Gajah. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin rolas Maulud taun Gajah. Kanjeng Nabi lahir ning teng kitab Al-Barzanji diterangaken gandane wangi breng-brengan. Lho, lahir gandane wangi. Brahala-brahala ambruk kabeh. Niku luar biasa. Mulane napa? Padang jinglang wulane. Padang jinglang wo. Mencorong cahyane mulane diarani anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta mis sudore ya habibi ya Muhammad ya arusal hafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imamal kiblataini. Artine nopo? Ya habibi ya Muhammad sing niki ya arusal. Artinya apa? Mbo. Ya arus, wahai pengantin anyar. Kok ya wis ngerti. Nini Jumira bisa aja. Lah, ya arus artinya apa? Wahai pengantin anyar.
mulane wali matul arus niku kenapa mergane pengantin. Pertanyaan ibu bertanya-tanya, lu Mas Ulin, masa Kanjeng Nabi dijuluki kayak pengantin, maksudnya kepriwe? Lho. Ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imamal qiblataini. Ibu ini tetap bertanya-tanya, Mas Ulin, kenapa Kanjeng Nabi kayak pengantin sih kepriwe maksudnya? Dan kayak pengantin maksudnya kepriwe? Kayak nih ibu, penganten nang pagralang bagus-bagus sing akhlak e lare-lare pagralang nalikane dadi penganten. Apik-apike wong nang pagralang kuwi nalikane dadi penganten. Weteng kencot kaya ngapa? Ora mungkin mbaur-mbaur. Penganten. Melakune biasane srogal metatak-metatak kaya ngapa? Nalikane dadi penganten lenggut-lenggut. Gue angger nyong nyawang penganten kaya gue. Angger nyawang lu ya. Sawang. Mulane kenang apa Kanjeng Nabi kaya dene penganten? Ya karena tadi apik-apike wong nang pageralang nalikane dadi penganten. Mbok wong niku preman bajingan tengik kaya ngapa? Seneng gelut, seneng kaya ngapa apa-apa diayoni, apa-apa diayoni, seneng gelut kaya ngapa apa-apa dibanting, mangan apa kang ngante wong be dipangan. Saking gegeri si medeni begitu dadi penganten diatur ngapa-ngapa manut. Penganten walaupun preman nun sewu preman ngomong baur-baur kaya ngapa kasar kaya ngapa ketika dadi penganten si denger isin cakong kro kaya gie ngalilah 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 ya jerek kaya gue jerek ngalilah ngalilah ngalilah. Kue nalikan itu di penganten lu mulane ya arusal khafiqaini Rasulullah niku seperti penganten anyar khafiqaini dunyo a utawa ana sing aran negara timur negara bar dadi niku akhlak kaya penganten mbok preman kaya ngapa mlakune srogal kaya ngapa nalikan itu di penganten temata alus omongane kepenak lho walaupun kaya ngapa nun sewu kalimate biasane ngorong-ngorong kaya ngapa ketika jab kobul ora mungkin saya terima nikahnya ora mungkin saya terima nikahnya A binti B mas kawin ceprang telat salat sarung cap gajah meriang dibayar utang walaupun mahare utang nikahnya tetap tapi yang namanya utang waqadu udaini janji adalah utang alwaqdu dainun janji adalah utang dan waqadu udaini utang cepet-cepet kudu di disaur dibayar ditunaikan walaupun maharnya boleh utang misalnya saya terima nikahnya sapa ya sapa binti sapa mas kawin duren setrek ya mas kawin seperangkat alat salat dan uang tunai pira uang tunai sing mandan akeh kan biasanya dibayar utang 200 juta dibayar hutang sah nikahnya tetap sah cuma yang namanya hutang niku tetap sampai kapanpun kudu dilunasi kudu ditunaikan walaupun hutang maharnya boleh hutang boleh nggih nikah maharnya boleh hutang tapi yang namanya hutang wajib di dunya lenggih mulane nggih mulane Kanjeng Nabi kaya penganten mbok nggih nalikane bocah preman tatone gambar Garuda kaya ngapa kene nggih gambar elang kaya ngapa begitu tadi penganten mengkeret tadi gambar darah takoni pak tentara pak polisi niku preman kaya ngapa tato nih gambar naga begitu tadi penganten mengkeret tadi gambar cacing kenapa mungkin tadi ngelesa mulane ya arusal khafiqaini Rasulullah bak seperti napa penganten ba baru akhlaknya terjaga kata-katanya yang keluar indah-indah kencot kaya ngapa tetap ditahan ora mungkin nyong kencot kaya gledek nyong kencot ora tetap dijaga akhlake niku akhlake Kanjeng mulane diarani penganten bar penganten an lho kan baroke gara-gara nderek sinten Maulid Adibai Maulid Simtuduror niku biasane lare-lare lare-lare jemuri senengi Maulid Simtuduror sing aran sinten Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi Sahibus Simtuduror bapak-bapak niku senengi Maulid Adibai sing aran sapa Imam Wajuddin Abdurrahman Adibai artinya apa kita bisa kenal karo Kanjeng Nabi kita bisa kenal karo pangeran sekalipun tetap butuh yang namanya jembatan tetap butuh yang namanya anak tangga, tetap butuh yang namanya wasilah lantaran. Cara pagereng niku lantaran.
ya kaya tekane rezeki sebab sekang lantaran. Jenengan pengen duit monggo, tapi lantaran nih Allah memberikan tanah subur, tanduri duren, duren kumpul, dirawat dengan baik tol oleh rezeki saking Gusti Allah. Niki rezeki dari Allah cuma sebab sekang lantaran. Japa serana tapa, japa nindonga serana nih lantaran nih apa? Tapa nih tirakat tepriyati nih dilakoni Allahumma. Semoga-moga rezeki ini barokah. Laulamu Rabbi lama arufna Rabbi, laulal ulama lama arufna al-ambiya. Nek orang nanamu Rabbi, guru-guru kita nang pagralang, kulon jenengan bisa jadi hari ini, esi pada nyembah kayu watu. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama di pagralang, lama arufna al-ambiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo kanjeng. Barokai pada macam maulid simtuduror, macam maulid perjanjian. Perjanjian ini kau ibu nembak maulid al-barzanji. Cara wong Jawa ngarane ini perjanjian. Mulanya acara ini perjanjenan. Mulut, muludan. Rajab, rajaban. Yasin, yasinan. Tahlil, tahlilan. Katok. Ya karena tinggo, mulanya katokan. Yasin ini diwaca, yasinan. Solawatnya diwaca, solawatan. Tahlilnya tinggo, tahlilan. Rajabe digawe acara, rajaban. Mulut, muludan. Katok, katokan. Blangkon, blangkonan. Mereka ini blangkonnya tinggo, blangkonan. Kelambinnya tinggo, kelambinan. Kaosnya tinggo, kaosan. Sempaknya tinggo. Artinya barang yang dipakai cara wong Jawa akhire an burine diparingi an. Iya bung ye? Mulane aja jenengan aja kaget kenapa Mas nang Quran ora ana yasinan, anane yasin. Betul, ora ana tahlilan, anane tahlil. Leres, ora ana selawatan, anane selawat. Leres. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karena solawat kue urung tinggo, tahlil belum dipakai, yasin urung dipakai. Begitu kita gawe acara bareng-bareng, cara ilmu Jawa, cara pagralang, belakangnya diakhiri an acaranya yang disebutkan yasin. Kalau lagi ngapa ibu ne? Yasinan. Mergane lagi pada maca yasin. Tahlil, tahlilan. Mergane ramane pada maca tahlil. Nggih, solawat lare-lare lagi ngapa kae? Solawatan. Mergane pada lagi melantunkan solawat. Rajab acaranya apa bu? Rajaban. Yuk pada mangat rajaban. Mergane pada mangat acara nang bulan rajab. Mulut acara nang bulan mulut memperingati lahir kanjeng. Mulud dan rajaban Agustusan pitu lasan Ramadanan Syawalan Lebaran niku sedoyo acaranya yang kita pakai mulan diarani seperti itu. Muga-muga masyarakat wonten ing Cimoris Paris nggih terkenal Paris mawon ben kepenak Paris Pagralang Cimoris tansah iman Islam di kukuhakan kali Allah kuat iman islami tetepakan iman islami berkah rezekine soleh soleh haduriae saketindah mekalan medina bincang kapan ketekan kesempatan Allahumma bismillahirrahmanirrahim monggo Rabbana ma khalaqta hadza batila Subhanaka Fakina Azabannar. Apa al? Tereng Rabbana Atina Rabbana Ma khalaqta Hadha batila Subhanaka Fakina Azabannar. Kue dongan gue ngapa pak kulin niku bu dungo ben kulon jenengan ing wanci dalu pikantuk berkaeh ganjarane malaikat sebumi langit. Purun apa mboten? Carane japa serana tapak japane niku diwaca seranane kepriwe jenengan metungu mangarepi maghrib utawa bar maghrib ing wanci dalu niku sandrikala napa bar sandrikala jenengan mangkat maring masjid mangkat maring musola perlu njenengan salat la sedurung mlebu masjid atawa bar kang masjid rampung jenengan ora ketang meneng sedhela ngadep Ka'bah ngadep kiblat tapi aja kelinglingan widuren aja kelinglingan tradag
aja keling-kelingan gendeng, langsung langit sing hamayungi, langsung langit sing bakal hamayungi, kula njenengan ngadepo Ka'bah, ngadepo kiblat, fawalli wajhaka satrol Masjidil Haram. Medhepo ing Ka'bah teng Masjidil Haram mung nang kono ana Ka'bah kiblat kita karo maca donga niku. Dadi ngadep Ka'bah aja keling-kelingan apa-apa, sirahih kula njenengan sing diwaca niki dongane dadi ana japane, ana seranane, ya ana tapane. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Tak ulangi lagi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Terakhir, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Allahumma al-qalbu mutayyam bi tahan nabi wa sallallahu wa sallam ala tahan nabi nabi al-mugarab nabi al-musharab tahan al-arabi tahan al-arabi monggo monggo al-qalbu mutayyam ya nabi wa sallam ya nabi nabi nal nabi nal qayl arabi qayl arabi da'uni da'uni unaji habibi wala dulune ba'adali haram wala ta'dulune ba'adali haram da'uni da'uni unaji wala حرام ولا تعذلوني صل وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما الصحابي محمد والآل والأصحابي محمد وأنت سرنا سرنا صلي وسلم على مدى صلي وسلم دائما rasa narimo kanthi rasa ikhlas ninggalake perkara
kang dosa si menegesti Allah tanah sara paring reda salli wa sallim daiman salli wa sallim daiman bal waradu tatawa wa'danaqa hasina ya rabbul anal khuluqa fayrahu fala yahwina zaqa adabai hasanil bal waradu tatawa wa'danaqa hasin ya rabbul anal khuluqa fayrahu fala ya hoena zango Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhana ighfir lana dzunubana. Kumuka masyarakat Cimoris Abil Akhos umumipun Pagrelang kebarang somorawu Bapak Ibu dipun jamin mulya dunya akhirate. Dipun jamin bahagia dunya akhirate. Dipun jamin selamat dunya akhirate. Anak-anak soleh solehah, garwa ingkang soleh nopo solehah, rezeki kata berkah, istiqomah ibadah, Allahumma bi barokatil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dahrina wa malana Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunajjina biha min jami'il afali wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka على درجات وتبلغنا بأفضل الغايات من جمع الخفيات وعباد الممات إنك على كل شيء قدير التحيات المباركة والصلاة والطيبات لله السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد اللهم كترى كتري سكي سبي سكي باري اللهم كترى كتري سكي بيبك سكي مري اللهم أبد أبد bisa nyandang bisa ngeliwat اللهم أبد أبد Pagrelang Cimoris Pinarengono selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين. Warga masyarakat Paris, masyarakat Pagrelang, muga-muga barokah. Lepat kula pangapunten nggih Pak Punggih. Matur nuwun sanget muga-muga berkah selamat bahagia. Amin. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alai. Hadirin wal hadirin rahimakumullah. Menika lah mau'idatul hasanah ingkang sampun dipun sampaikan dening pun
Ustaz Uli Nuha. Gus Uli Nuha, mugi-mugi kula kali panjenengan saged medhot sedaya hikmah soho manfaatipun. Acara ingkang salajengipun inggih menika penutup. Monggo kita sareng-sareng tutup pengaosan wonten ing sinten menika kanthi wasan umul kitab ridhillah wa bi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saking kawula cekap semanten bilih kadah kelenta-kelento anggen kawula matur. Estu-estu kula nyuwun pangapunten ingkang seikhlas-ikhlasipun. Akhirul qawli wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.